Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, iki balik nang channel Mae. Iki Mae lagi ae mlebu omah iki mang ngeterode Aurel lomba mewarnai sambung guys. Iki mang anggete Mae ape adus terus turu, tapi Mae iling di esuk mak pas ape budal tandur ngomong, "Nem kok aku parani ning sawah ya, kok aku syuting. Kok tak dudohno nek aku tandur ning sawah mending ngono." Dadi iki tak tepati guys, aku lagi mulih iki arep ning sawah. Sik guys, iki wis numpak sepeda listrik iki ate OTW. Iki guys, iki mae wis tekan sawah. Yo. Iki pas nepaki mak pah makan siang. Ya mestine tak mulai. Iki guys, mak pah. Napa mak niki dikreseki? Jaminan. Oh, jaminan. Iki guys, peserta baru iki, mak ya, iki bae. Anyaran. Iki mak pah. Baturi mak pah. Jangan menir. Wah, Wambe. Jangan menir, guys. jangan mendir. Swambel terong. Walah, guys. Lawai pelas, guys. Lawai pelas. Walah. Ambek oseng pindang. Oseng pindang. Apa adek kok mangkok? Mak pah capeknya dibuka amben madung. Lah iya kan duduk. Nah, adahku tak mangkok, guys. Walah, delok, guys. Walah. Mangan ning galeng iki ning sawah iki seger, guys. Bareng-barengan iki seger. Enak. Mas yo cek ndut-ndut tok ya, Mak. Yo, tapi yen ndut-ndut ngene iki. Iki ndut-ndut rezeki dhewe. Lanjut apa ndut rezeki. Napa Mbah sing rezeki, Mbah? Ndut rezeki. Oh, ndote rezeki. Oh, nggih nggih, Mbah. Soale kan golek dhuwit kuwi, Mbah. Heeh. Oh, ndote rezeki, guys, ndote. Tanduk, kan? Ya piye iki? Kok nerus ae dan bala. Mak Pak tanduk nek, guys. Mak tanduk. Ben lemu mangan. Walah. Sogere mbah, guys. Lho, bong, guys. Bong. Pring iki, pring. Walah, Mak. Nek muni bongges. Ngene. Oh, dadak ngene lho, Mak, iki bong. Bong, guys. Bong, guys. Lawai, guys. Lah mong bongges ya, Pak? Ngarek kesel Anu mak ngapek kleru kabeh. bong. Iki dikelomnir. Nek wong kene bong dikelomnir inuk, guys. Walah. Lu mati kok. Engko bar iki terus apa, Mak, tandur ning sawah? Tandur gone bakti. Oh iya, iki mak pah men diterusno mangan isik guys. Engko tak duduhno mak pah nek apa mak rekosane wong apa mak golek dhuwit ya jere mak pah. Heeh. Gusir-gusir ning sawah. Engko tak duduhno nek metel-metel. Bakti. Malah sulap kulo nak. Lha weteng. Sing niki nggih peserta baru. Iki Mbah Dam iki kita omahe makna. Iki mbahku iki mbahku ki nek omong aja sampe okeh-okeh lah kesalah. Kleru. Kok malah ra karo-karuan, Mbah. Malah ra karo-karuan mungkin. Wis, gawe pengen ngomong yo Mekae genjur, guys, nek. Walah kok genjur, guys. kata-katane gitu lah. Dadi saro kabeh kok. Adem. Senengane terus pengen rasa turun kodak piye ngene walah. Iki mulai neh, guys. Iki bar mangan. Mulai nyemplung neh. Arek balik lho jangan menir. Bar mangan. Istirahat. Mulai lagi. Bismillah, guys. Mulai lagi. Bismillah sih, Mak Pah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hmm. Ngene bocah nek luweh, Bu.
Lunga nang Mekah. Amin. Tandur kok lunga. Ngono lho ndak-ndake ngono lah. Dadi celenge yo. Amin. Nyeling ini setahun pisan nih, Mak. Lah entuke rezeki kok tandur yo setahun pisan. Kok kan iso kan entuk kok liya liyane ngono lho. Ndek nane akeh sing takok Mak Pa. Nek tandur engko konten yo Mbak. Nah, iki wis tak konten yo guys. Mak Pa nek tandur ngene iki. Niki nek Diencep-encepno miring. Kenapa Mak dek miring, Mak? ya engko jejeg dhewe. Kok jejeg dhewe tangi dhewe. Kok tangi dhewe. Adat miring ngene. Oh, Ya ngene iki nek tandur iki. oh berarti miring kok terus ngadeg dhewe ngono, Mak. Ya ngadeg dhewe. Oh. Ora nek sedekno, ora nek sedekno, ngadeg dhewe engko. Ngene iki, guys. Buk-buk engko ngadeg dhewe iki karek iki tok. Iki karek iki tok dibagi wong 8. Dadi saunduran langsung mantuk iki engko mae. Iya, carane ngene sing takok. Carane ngene iki. Iki mbae keri iki, mbae lagi ape masuk iki. Alon-alon ge ya. Alon-alon, Mbah. Alon sing duduk. Iki berara ya melok, guys. Iki Mbak Rara iki. Berara lagi. Biasane iki gak tau melok soalnya ngarit. Ngaritno wedhus sapi. Ngaritno sapi. Iki awalnya dipocongi ngono ki ya, Mak. Dipocongi terus dibateki. Oh, digrayuk. Dipocong. Ditaleni. Ditaleni. Kayak ngene iki yo. Ngene iki rekoso apa ora, Mak, Pa? Kaya ngene jere. Iki yo pinu. Barang nek panas. Walah. Kaya apa, Mak, Pa? Kaya digawe napa? Sugihan. Kaya sugihan, guys. Panas banget kok gak sugihan. Lah sing gak ono sekian sinten, Mak? Waduh, Rekoso ya, Mak, Pa. Engko nek angger untuk bayaran ya seneng. Mbah nek atek bar iki tok ngendom dhuwit. Iki dhuwit bayarane wis disaki, guys. Heh. Bar sindung, guys. Kok dibagi engko nek bar. Cewincing tak nggo kemulan ngono. Nggih. Hei, mbok to mlaku ndang mlek. Lah ngiri wong mlaku. Ya kata orang ngajar aku. Tulungi, Dek, tulungi, Dek. Sing sabar toh, Mak, wong karek bare kok. Lah iya uman. Kon diitung. Kejiret. Kono. Drok pokoke mak nyampe kok ngene. Ya, putune Mbak Dam. Engko kang semok. Kang semok. Sing nyunyah tak kei 110. Oh, Mbak Ticoke. Nih, udang tel. Kowe ambek Mbak Dam tok 110-an. Kan dienggo Mbak Ti ngono lho. Walah, Mbak. Ora ben, ora apa-apa kok. Kok diwangi kok. Oh, alah. Di nyunyah. Dadi ora sah ora maksudnya kayak 100-100an. Iki sing 10 nek kene wis. Sing 20 nek kene. Iki andum-anduman.
Iki kek 200 nih. Tambane. Alah ora apa-apa, wis ora apa-apa. Ora. Kok diwangi seneng kok. Sungkan wong kuwi yo. Tenaga. Ora. Matur nuwun. Yo. Bae iki matur nuwun. Lah terus panjumane pira? 93.500. Ya. 93. 93 ngene ya. Engko cara dhek 100 iki duduk susuk 6.500. Kowe mek anunan, kowe mek 100 engko susuk pira? 6.500. Ya, iki pas mek 100. 6.500. Yes. Berarti tak 50 sik. Engko susuke nang wong-wong ki ya. Jek, Entuk dhuwit Kak. Iki Borongane entuk iki guys. Mbak iki wis nanu, wis nang Mbak Se. Sini juk wis. Bakti iki kok susuk-susuk, Mbak. Ya. Nek ngene iki suweneng Mak. Ya. Nek tompongan iki Nek nang mati, Dak. Nek ngelani. cara nek nglakoni walah panas prages iki. Ya, mati kae. Ya jajane cocok lho. Ya ya, Mbak Se. Ya wis. Ya ki aku. Sak iki. Ya. Cetok panduman jajan. Iki jaminane Wis Mbak Jam ora sah. Dadi ora dipane sawah wong bar mangan nasi, bar mangan sego iki dibawa pulang. Kok diparingno anake. Bakti malah senengen kok mboke wangi kok tak ero bujuk iki. Bebekku kok ana bebekku. Iki mek sapa? Iki kek sapa iki? Bakti, iki kek sapa gen? Iki wis arep pulang guys, iki wis bar. Mak Pah nek tandur ya ngono ki mang. Tandur ya mundur. Ya, aku gara mbok epor. Ya. Iki toh ora sepira panas ya, Ya Mak. kok kalere kek kono. Kek gara ini ya. Gawakna Mbak Se ya. Panas Ya wangi gowo rencek. Wah, lucu iki gawakna iki kan gowo. Angger langge tok sak unduran brek. Iya. Nek sak unduran brek nek kepanasan ngono guys. Oh, gak kalere kok gawakno. Iki wae sampe iki. Mati adai, mek mati. Umplong nang nggon sik kan. Wis kene tak ada kene ya Nggo keler ya. Wes, ayo mulih Mak. silang yo. Iki Mak Pah, Mak Nah dan kawan-kawan iki. Alhamdulillah untuk duit. Duit pulang iki entuk jajan. Wis. Kantol apa? Siapa? Pun. Iki alate dibawa pulang ki alate. Sesuk dinggo Iki kelere iki jenenge iki dibawa pulang lagi. Sesuk dienggo neh digawa neh. Pokoke senjatane digawa terus. Iya guys, ngene iki tandure Mak Pah ya ngono kuwi. Sesuk nek Mak Pah pas prei gak tandur kok tak delokno Mak Pah iki kesehariane apa. Iki malah apa iki, Mbak? Ayo kok kayu barang tak iprek-iprek barang Iki iprek-iprek guys. Pokoknya ini sawah temu apa bawa pulang. Iki wineh sing urung ditanduri ya guys ya.